ake gedhing panarimo awit ing kalungban iki sawiji wae ora ana kang gotangake pisowanan ing kaluang kalungguan iki ingsun ora bakal ngrembug bab tata kaprajan nanging anane ingsun nganakake pisowanan kalungguan iki ingsun bakal mundut pamrayoganira ingsun bakal nganakake kedaton anyar ingkang mapan ana ing pleret ngora age enggal matur sawiji mboko sawiji paman Purboyo gawuh kados pundi menggah pamrayo dipun paman Purboyo menawi kula badhe damel kedaton enggal wonten ing pleret Pak Jebeng Sultan kaluhuran Kang Slira wis lungguh ana ing damparing keprabon Mataram. Pinangka ngesuing kabeh para kawula sentana nayakaning praja. Ya luwe becik kabeh para sentana wedrah ing Mataram diajak tetimbangan prayogane kepiye. Lah mengko pun paman ngrigenake sak yogyane ra. Nggih. Sangeting pamundi kula paman Demang Loyo Sabtu katimbalan Kanjeng Sultan ora ndak ambali maneh pamrayu ganira piye menawi saking pemanggih kula kula namung derek tansah ngestuti menapa ing dados sabda dawuhipun Kanjeng Sultan menawut asukirang emang gini pun Kadipaten Sumenep tansah sabiyantu buat karepotanipun ing Praja Mataram Kanjeng Sultan banget panarimaku Demang Loyo Cakraningrat iki sirondaku para hakim juat iki menawi ngerso dalem badhe ndamel kedaton wonten ing tlatah Kleret tenanipun kula namung dederek ngerso dalem awit sedaya kala wau mimbui kuncaraning negari kula namung badhe nyekuyung menapa dawuh dalem tak tampa tumunggung pasing singgah sabda katimbalan Kanjeng Sultan sajak rada mingsep anggonmu sowan mbok menawa bakal atur pamrayoga punten dalem sewu menawi ing manggini pun unjuk atur kula kirang nuju rono mateng penggalih perjenengan Kanjeng Sultan ya menawi ing rikang gansa menika panjenengan ngersaken mangun kedaton ingkal wonten ing pleret saking pemanggih kula kula mboten sanggup awit praja Mataram ingkal gansa menika nedeng-nedeng pun gempur wonten ing Surabaya. Sakukuban Senopati Agulagling Mataram sampun kautus lumawat wonten ing Kabupaten Surabaya. Nanging kenging menapa ngersa dalem Kanjeng Sultan Hamangkurat ngersakaken mangun kedaton enggal ingkang tumunduk wonten ing pleret. Masing singa. Iye. Anane ingsun ngersake mangun kedaton anyar ing pleret. Kronopo saka panemune ingsun yen ta wektu dina iki Mataram lagi nganakake peperangan kelawan Surabaya ingkang mongko sing wis ndak utus lumawat ana Surabaya ora ana liya mung kejaba tumunggung suragol-agol lan alap-alap munggo ing panjenengan ingsun wis cukup mula saka penggalih ingsun krono wektu dina iki lagi nganakake peperangan aku mangun kedaton anyar ana ing pleret gini sira ora nyarujuki menawi sampun ajeng ngersa dalem Kanjeng Sultan Hamangkurat
netepaken ngersakan mangun kedaton ingkal wonten pleret. Kula namun saatasipun abdi namun sumambun derek. Ora jeneng aku ban sindi ban ciladan marang kabeh kang dadi unjuk aku riro. Mung krana aku ora ndarbeni petung tumrap apa wae kang bakal ndak lakoni. Krana aku nyecep kawruh saka negara Walanda. Petung kejawen kang wis ditetepake Kanjeng Sultan Agung. Aku ora nganggo kuwi pasing-sing. Kados pundi, Pak? Jebeng sol, Pak. Iye, wonten dawuh. Ya sing dikersake paman kaya ngene iki mau mirunggan. Lanang jaluk tetimbangan karo Sentana Praja nayakane kabeh padha saur manuk pancen Kang Slira kudu nglonggarake penggali. Ning Bali menyang panguwasa, panguwasa kuwi gale Mataram kuwi ana astane jeneng Slira. Dadi aja duweni penggali sing medang miring yen ancase kono wis golong gilik. Manung galing tekad nyawiji menawa mentara kuwi bakal pangun anyar kok diboyong oneng pleret lah kita sumanggakan aku asalnya justing selira matur sembahdun paman kurboy malah keporo wekdal dinten menika kula netepaken wiwit binjeng ijan pletaing suryo kula badhe miwiti mangun kedaton ninggal wonten ing tlatah pleret. Pun paman Pak Kanjeng Kuyu ngapa sing gak dikersamu demang loyo cakraning lan pangingsingan paridhawuh kabeh samektakno pisuanan wektu dina iki tak bubarake. Wajib derek pisuanan aku oleh Kasultanan Mataram pun Romo nemai kahanan sing ora ngapenakake munggo penggali Romo nyuwun sewu Kanjeng Romo menapa pancen Kanjeng Sultan Amangkurat paring pidana dumateng panjenengan ora lajeng wonten menapa saiki ngene ora ketang sira iki mung sak anak itu mung nanging sira uga duweni tanggung jawab awit sira uga kalebu kawula ana ing Mataram niki saiki yen wis sesembahan sesembahan ana ing Mataram wis ora nganggo petung petung cara Jawa kang jangkep saiki ngerso dalem Kanjeng Sultan Hamangkurat ngepinginake mangun kedaton anyar ana ing pleret mongko kalungguhan iki Mataram
wis utusan kabeh para senopati kang supaya gebuk perang ning Kabupaten Surabaya. Pun Rama iki ora maikani, awet apa? Sesembahan ana ing Mataram. Kuwi ora nyetep marang Toto Rama lan Toto Trapsio kang wis kapacak ana ing Mataram. Wiwit timur dhewe kagula undhak ana ing negara Londo. Urung-urung ora maikan. Nanging yen to sandining Pranata dicakake ana ing Mataram. Ing besuke kawula ing Mataram apa ora bakal kocar kacir. Mula agro yudho kawutan On Rama duweni gegayuhan. On Rama pengen melehake Sultan Amangkurat yang satenane dhewe duweni tumindak luput tumrap ing pranatan lan Toto Trapsilo ana ing Praja Utara. Pangapunten, monggo. Menawi ing sedaya panjenengan menika badhe melehaken panguwasa tunggal ing Mataram, lajeng kanthi cara menapa? Ini kegayuhanku senajan katone abot, nanging sajroning kegayuhanku ana kamekten, ana kamulyan sing dak tuju. Nah, kamulyan kuwi mengkone ora geng Rama sing gaduh ning uga klebu kowe. Gerakro yo. Iya. Pangapunten Rama tumenggu. Mboten ateges ing putra menika badhe selak suminggah menapa ing dados kersa panjenengan. Nanging kula menika anggah geras ajrih. Ajripun awet menapa? Wiwit seprono ngantos seprene panjenengan menika tansah dipun muktaken kaliyan kawibawaning metan. Nek mangkinipun panjenengan menika badhe damel reka daya weka supados melehaken Kanjeng Sultan Amangkurat. Menawi bondo kalani panjenengan katenangan lajeng kados pundi Rama tumenggu? Ajri. Kabeh mau kudu nganggo cara. Senajan Kang Rama wis kekocek peparingi Kanjeng Sultan Amangkurat, nanging kabeh kekocek sing Kang Rama tampa awit saka darma bektine Kang Rama tumrap Sultan ning Mataram. Mula sira jogah kalilan, kamukten sing Rama gayuh ing besuke kowe lan kabeh para kawula ing Mataram sing bakal duwe. Mula sira nggih dicetutan. Sira ndak utus klompoke kabeh para demang. Demang kae kabeh kandhanono kang supaya gawe geger ana sak jabaning Praja Mataram. Mengko Kang Rama sing bakal gawe rusuh ana sak jroning Praja Mataram. Saestu menika kedah dipun tindakake, kudu ditindakake. Jer Basuki pancen kudu mawa beya. Kabeh kudu nganggo pangorbanan. Panjangka tanpa jinangkah ora bakal iso kasunggatan. Nggih. Menawa pancen kersa panjenengan kados mekaten. Ingkang putra namung nderekke mawon. Ya. Yen pancen kowe sarujuk marang apa sing dadi kegayuhane Kang Rama. Kula ngira kendha. Nggih. Ing besune sing nampa kamukten dudu Rama. Nanging kuwi. Nggih. Awrat kados pundi jer sedaya menika dawuh panjenengan. Wiwit timur, wiwit alit kula menika kagula wentah panjenengan ingkang ngukir jiwa raga kula. Pramila panjenengan dawuh kados pundi kula tansah ngendikani kanjeng. Ya. Yen pancen kaya ngono saiki kanthi sesidan wenda utusan supaya nglumpuake kabeh para demang. Nek mekaten
sowan wonten ngersanipun Kang Mas Aman Kurat. Iki menawi kados ngaten menapa mboten prayogi pun. Sawetawis menika panjenengan langkung rumiyin kalir. Wonten menapa kanjeng? Wiwit saking kasatriyan loro wau mireng ungelipun peksi perkutut ingkang ngelipun menika kong sanget. Menika leres pancen wonten ing dalem katemungan menika kula gadahi peksi perkutut kathah sanget kanjeng pangeran. Menapa menika leres? Nggih, monggo to. Panjenengan kersa kampir langkung rumiyin boten ketang sekedap mirengaken ungling peksi kutut. Cek menengaken kula badhe kampir wonten ing monggo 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 badhe satenane kuwi salah sawijining kamulyan sing sira tampa. Liripun kados pundi Rama? Kowe gelem. Ya. Nampa katresnane Kanjeng Pangeran Ali. Waton. Kowe duweni unagi. Kowe duweni panyuwunan
kowe gelem ngladeni lan nampa tresnane Kanjeng Pangeran Timur, yen to Kanjeng Pangeran Timur wis jumeneng nata ana ing Kasultanan Petang. Nanging kula ajreng ibu. Nuwun sewu, Kang Mas. Menawi to kula midhangetaken pengendika panjenengan tumrap dateng Noromangi kok ati mboten condong ya raos kula. Lerewe ra condong to. Wonten dasaripun. Menawi to Pangeran Alit ngersakaken ingkang putra mangli. Ingkang mongko panjenengan paring dawuh lan ingkang putra gelema dipundhut garwane Darbya panjenengan. Kudu dadi sultan. Nuwun sewu. Menapa panjenengan kalihkan sak menika ing kalenggan menika wonten ingkang jumeneng sultan wonten ing Mataram. Iki menapa panjenengan kok malah ngujuk-ngujuk ingkang putra supados dados garwanipun nanging mun panyuwun. Menika rak kirang prayogi to. Apa ana luput? Yen to bocah wadon iki dikarepake karo wong lanang jur duweni panyuwunan. Mongko panyuwunan kuwi ing tembe besuke bakal iso muktekke dheweke lan sak kulawarga. Lah pun kuwi iso kelakon. Kula ngertos ingat panjenengan kersakaken. Ning menika mboten tinemu nalar. Ingkang menika Kanjeng Sultan menika tasih peger-peger sugeng. Mongko panjenengan kagungan panundhut ingkang kados ngaten. Menapa badhe kelampah? Menawi Mataram geger. Iso kelakon. Sauger Kanjeng Pangeran Timur iki nayo giani apa sing dadi kekarepanku. Awit kegayuhanku iki luwih. Aku ngepengenake jurungake Kanjeng Pangeran Timur kan kinarya dadi nata, dadi pengayoman ning Praja Mataram. Awit Kanjeng Pangeran Timur uga duweni hak waris. Senajan saiki Mataram wis dilungguhi ngerso dalem sampean dalem Kanjeng Sultan Hamangkurat. Nanging Kanjeng Pangeran Timur uga darbeni hak. Ngono. Dadi apa ana lupute yen aku nggih gegayuhan sing kaya ngene? Menawi to saking pamanggih kula mboten condhok. Jalaran Kang Mas. Monggo panjenengan kula aturi ngerti. Panjenengan menika dipun paring palenggan temenggung menika awit palinirmanipun Kanjeng Sultan Timur. Kirang bagya mulya napa ayo. Panjenengan dados temenggung menika rumah kula sampun marem, sampun bagya mulya langkung-langkung anak kula mangli. Piyambakipun panjenengan peksa supados purun dados garwanipun. Nanging sampun gadhahi panyuwun kados ngaten. Menika kalangkungan Kang Mas. Ya ngene iki lho, Mangli. Inji Romo. Soadane wong wadon iki duweni penemu sing cengkah marang sisiane awit ngene wong wadon iki ana unen-unen swarga katon ning neraka aja-aja iki wong wadon ngono saiki yen Kang Rama duweni gegayuhan sing kaya ngene kekarepane Kang Rama men iso muktekke kowe ngene nggih gonku kekoceh kebutuhan apa wae iso kasembadan iki ora mung saka antuk paliwirmane Kanjeng Sultan nanging aku uga ngabdekake jiwa ragaku tumrap ing Praja Mataram. Kowe lak ora ngerti sapa Kanjeng Sultan Hamangkurat ngono mulo saiki iki perkaraku yen nganti kelakon apa sing dadi penjagaku ing besuke aku iso mulya. Sing mulya ora mung aku sing rasake ning uga kowe, anakmu lan kabeh kulawarga sumrambahe kabeh para kawula ing Mataram. Kula ngertos. Menawi ta tembe ing benjangipun panjenengan mulyakaken keluarga ing katemenggungan. Mboten sanes namung mangli. Nanging Kang Mas. Rekaos manahipun melangiri menika kados pundi? Ing mangkenipun menawi ta kelampah panjenengan menika mundhut kawontenanipun Pangeran Timur jumeneng Sultan wonten ing Mataram.
Neng anten kula saged pasani panjenengan. Nggih. Isa mulya ning antek-antek marang mangkene anak kula. Kula menika bojo lho. Iya. Yen bojo tu pindah kuput kudu bojone sing ngelingke. Nenek panjenengan ora kersa ndaratur kula. Sumangga ing mangkenipun menawi panjenengan kelampah tu pindah ke kados ngaten, kula boten tumut cawi-cawi. Cukup. Ya. Iki pancen perkara. Jadi yang ono apa-apa nih sing tanggung jawab ya aku. Lo mangli, ono ono ukuran. Ayo, ono kita ke dalam. Dawah sami-sami. Awit saking pepetangan kula menika sawetawis sampun wonten tigang wangsa. Sampun tigang taun panjenengan menika mboten nate kawuwit wonten ing dalem katem. Injil paman. Pancen sampun dangu kula mboten sowan wonten ing katem lungguhan. Namun kemawon paman, kula nyuwun pangapunten menawi sowan kula kala wau jujuk wonten ing taman. Malu, mboten dados menapa-menapa. Namung kemawon, Paman. Nipun kanjeng. Sasampunipun kula mlebet wonten ing taman, kula sumerep peksi perkutut ingkang lesipun kuning ngemu giring, laripun biru moyo-moyo ngandhapipun latar petak. Menawi kados ngaten penjenengan menika asih. Tenanipun menika anak kula sira romanti. Anak kula. Ya anak kula. Anak kula. Kuwi anakmu. Sinten kok ngaku-ngaku nek anake lho niku le lairke kula le bobot kula lho. Ning aku lek yo bapak. Oh, nggih panjenengan sponsore. Kok iso. Kekecekan niku. Nggih. Lajeng. Jin, Maman. Tunipun kula tresno dumateng siroro mangli. Tresno kula badhe nglamar. Oh nggih nggih nyelaken gumpanuwun menawi kajeng pangeran alit menika gadhahi raos tresno dumateng anak kula siroro mangli. Nanging gadhahi kula kalian bojo kula menika jejere wong tuwa. Purban ku pancen teng kula niki lak sisa-sisa sing lakoni ngoten nggih. Injih, injih, Paman. Nggih, menawi kados ngaten dipun ratos sautawis. Injih, Paman. Mangli. Iji, Rama. Kene, kene, kene. Menika anak kula panjenengan. Nggih, namung kados ngaten menika wujudipun. Ayu sanget. Pengen ngersake kowe kinarya dadi garwane. Lah kira-kira kowe kepiye? Romo, kepareng matur nggih. Ya. Saumpami kula anggadahi panyuwun, menapa ing mangkenipun badhe dipun sagahi Romo? Kados pundi kanjeng kula? Bakal tak sagu. Saestu. Kuwi bener omongane. Kanjeng Kulo nyuwun panjenengan pundhut garwa. Wonten
jenengan saged jumeneng sultan wonten ing Kasultanan Mataram Kanjeng. Mangli. Yo kene semono panjenenganmu marang aku. Ing kamangka Mataram kuwi wis ana sultan. Yo kuwi Kang Mas Samangkurat. Apa yen ngkone bakal sabar anggon kundhap karo kowe wong ayu? Kanuwun sewu Kanjeng. Menika rak namung adapur panuwunan. Menawi panjenengan menika saged ngudalen menapa ingkang dados panuwunanipun anak kula Simang. Tartamtu kemawon panjenengan saged mudhut gawa anak kula Simang. Nanging paman panjenengan mangertos. Kang Mas Samangkurat sak menika sampun dados sultan. Menapa mangkenipun boten ngedhu ataosipun kula kalih Kang Mas Samangkurat? Nuwun sewu nggih Kanjeng. Kula mangertos injih silsilah para raton wonten ing Kasultanan Utama pancen leres ingkang menang gaduh dewaning keprabon wonten ing Mataram boten wonten malih namung kersa dalem Kanjeng Sultan Hamangkurat. Nanging tenalipun ingkang pas lantar menika pancen panjenengan Kanjeng Pangeran Timur. Senajan panjenengan menika putra yang lijil saking garwa ampean. Awit menapa panjenengan menika sampun buntas lan sampun ponok bab sariring reh tata ulahing kaprajuritan tata ulahing kaprajan lan panjenengan ugi tansah manjing ajur-ajur wawar kalian dumateng sedaya para kawula. Nah, menika mratelaken menawi panjenengan menika tetran pas kinarya dados pengayoman wonten ing Kasultanan Mataram benten kalian kengroko Kanjeng Sultan Hamangkurat. Wiwit timur Kanjeng Sultan Hamangkurat menika sampun kagula wonten wonten negari Walandi. Seserepan ingkang dipun anut menika seserepan negari Walandi. Dados sedaya ilmu ingkang saking negari Walandi menawi dipun caaken wonten ing Mataram. Menapa ing bijahipun boten damel risak ing kawula lan raja ing Mataram. Mangli menika tuladanipun namung tuladha saperangan tiyang ingkang boten sarujuk kalian jumenenganipun Kanjeng Sultan Hamangkurat. Kataing para kawula ingkang mapan wonten ing Kasultanan Mataram menika sedaya sami boten nyarujuki. Nah, panjenengan miwin langkung nanging paman awrat awrat menggaing kula. Panjenengan siroro mangli menika awrat. Sampun panjenengan ingkang tumindak cekap dumateng kula. Monggo panjenengan kula aturi saringkang kekebut dahar ingkang sekeco. Benjang-injang nyari peteng suryo panjenengan jumeneng nata wonten ing Kasultanan Mataram. Dados setanipun panjenengan balui dumateng kula. Boten namung kula, nanging kathahing para kawula ingkang boten nyarujuki tatanan utawi pranatan ingkang sampun dipun pacak kaliyan Kanjeng Sultan aku. Pramila kula gadhahi pamanggih ingkang kados ngaten. Njulungaken panjenengan saged dados pengayoman wonten ing Mataram Kanjeng. Nggih, paman. Nanging kula mitungkas dumateng panjenenganipun. Menawi wonten menapa menapanipun sampun ngembet dumateng kula, Pak. Sampun mangke cekap dumateng kula. Menawi wonten menapa menapanipun kula yang tak jawab. Nggih, kula pitados dumateng panjenengan. Inji Rama. Ana Kanjeng Pangeran diganti oleh panjenengan. Oh, inji gesto akan. Monggo. Sarining Pangeran Timur.
jemput apa? Sengoro kajeng Pangeran Alim iso jumeneng noto yento Sultan Hamangkurat ora temekani pak. Kula gune iki perkaraku. Iki dudu perkaramu. Yen ono apa-apane aku sing bakal tanggung jawab. Aku sing bakal mandeg dosa Nidroyoswane Kanjeng Sultan Hamangkurat. Nah, Mas, Mas. Mungkin-mungkin penjenengan boten-boten alam sunggal menapa.
Ning sing dadi pitakonku. Apa sebabe kowe kepengin Hidroyo semane Kanjeng Sultan? Kuwi dudu perkaramu. Tak dodo. Pancen aku pengin nyedani Kanjeng Sultan. Nangis sepisan maneh kuwi dudu perkaramu kuwi perkaraku. Ya, kula. Sadurunge oncat nyawamu, kowe cek kesumingkir. Ora gampang kowe nyingkir, Kang. Rene aku minangka saka guru. Sapa wae sing gawe kisruh, saya-saya bakal Kidroyo sepane Kanjeng Sultan. Kuwi mungsuhe cakraning rabu. Leres Kanjeng Sultan. Paman, apa bener kowe kepengin nyidro siswa? Nggih. Bukan sesinggung. Menggaing rapat menapi yang buatan tipan basmi
bareng ngombroworo milo njeng sultan nyadong tuku ikatra kawula pemawani tumindha awet sampun wonten sabda dawuhipun Kanjeng Pangeran Purboyo menika saestu njeng kira paman Purboyo lusi pamrih kula miterang menapa iki dados aturipun Demang Raya menapa leres menawi paman Purboyo menika ndawaken dhateng Demang Raya ngrangket pawongan menika ngene boten sanes pasing singan paman Jebleng Sultan. Bab pelakon iki tak jumbuhake unjuk aturing abdi sing ing kene tansah sesintan abdi winadi. Nate matur marang pun paman yen to sedelo maneh ana ing kasepanem karan ana Duratnaka sing bakal nyidra yuswane Kanjeng Sultan. Pancen bener. Unjuk aturé Demang Raya sing kaya pas. Awit kok. Pasing singan kuwi mau duweni panjangka sing diojo-ojoki mung anake sira Romawi kon cedhak marang ing kadang Pangeran Arif ya Pangeran Timur. Pinangka ngranti Mas sing kunune bakal disengkake dadi sultanane Mentaram. Mula kabeh sumbering perkara ora ana liya mung sing ing kadang piyambak. Dimas Pangeran Arif. Bener. Menapa saged kula gumun ngendika patuku? Monggo to kabeh gumun astane teng slira kabeh pangosa sak utuhe iku ana astane slira. Sindurjo. Sindurjo dibalik. Dibalang dawuh. Undut no luruk kanggo nglurupi pasing singan. Sendika dawuh. Prajurit ingsun mundut sewane Dimas Pangeran Arif. Salah satu galing wanita biji namanipun Roro Mangli. Jadi kowe iki seneng karo Roro Mangli wis dadi manten orang untuk pelaporan ono ngersanipun kakang nggih nyuwun pangapun temene Dimas Pangeran Arif kuwi isih tresna kalian pun kakang kok tresno sangat awit penjiran kula kadang kula sepuh nek tresno gene yo si Adi dadi manten kok ora unjuk pelaporan ana ngersanipun kakang Dimas nggih nyuwun pangapunten teges kula nika mboten tresno dumateng panjenengan kula mboten kang Mas ora kangge kula matur ora dadi ngopo ning mung kuciwane Dimas injih seneng rasaku Dimas Pangeran Arif wis bubar wae dadi manten mung anggone Dimas Pangeran Arif dadi manten mau ana kahanan kang banget ngedapi-dapi ana praja Mentaram kahanan menapa
sawijining dino ketemben wae pun kakak ini bakal cidro yuswaku ono maling kan bakal jaluk mati ini pun kakak. Dados wonten pantung ingkang badhe nyidro dateng Yusuf panjenengan. Iya, lajeng sinten tiyangipun? Menika, mbok menawa si Adi tepung lawan pawongan iki. Bakal nyidro yuswane kang Mas Sultan. Parah kowe pasing singa. Kita pindah nalek. Injek Mas. Ing semu kowe rada duka. Yen to pawongan iki kang bakal nyidro yuswane. Awit kula mboten trimah menawi pasing singan badhe nyidro yuswa panjenengan. Kula kadang panjenengan aneh. Pun kakang ngerti di mas. Neng kabeh mau tumrape pun kakang kumung samudono. Mung ngoyo worong aku gawar. Yen to kowe orang nrima ke patine pasing singan. Pasing singan piso. Mau ngarep kowe ngandake. Yen to tesno lawan roro mangli. Ya to. Injil kak mas Dimas yang itu jeneng siro tersno tenakaran Roro Mangli. Roro Mangli mongko anaknya pasing singan. Duh kak mas pulau nyong tangan pulau mau silpat kak mas. Yen kosi sira luput siji luput tumrap negara loro luput tumrap ping kadang merdo tegese aku sedulurku Dimas pengenali kula kan Mas bot-bote tresnane pun kakang lan Syadi aku bakal paring dalu Syadi tresna pun kakang apa tresno kelaman abot negara apa abot garwa lewipun kados pundi yen abot negara tegese kuwi njunjung kawibawanipun kakang yen kuwi abot garwa tegese kuwi mbelani bojomu sing ora mangi kuwi tegel bantah dah pengendikaning ratu pareng kang mas. Kunar panen pasing singan. Kaki segi, sebiko. Sing koyo mangkene. Kula mangli aku sutek
nyawang rupamu. Kanjeng Pangeran, kenging menapa sak sampunipun tiyang sepuh kula dados bebanten panjenengan ngendikan kados ngeten. Yo kene ora. Ing lajeng kula sampun matur kalian panjenengan. Ngeduaku karo Kang Mas Samangkurang. Kang Mas, sakri kula sampun ngertos jatosipun panjenengan. Kula saged ngukur, kula saged ngukur kadewasan jiwa panjenengan, Kang Mas. Sampai apa-apa menawi kula bacot bakal tak rampung.
ngampungi oleh papan ini. Jih, saniki pun buatan wonten jen kinajen, wonten garis pemisah anane mungsuh lan mungsuh Pangeran Timur lan Temang Melayu saka Sumenep pengen nyoba sampeyan kok tak keone papan kena jokakan sumbar boten moyo. Sopo wae pawongan sing nyumurupi pasuryanmu mesti kegiwang.
mesti nibake rasa tresno nanging imane esemu kang mujuat ayune rupamu kuwi kabeh mawa wisa wisa tumrap negara Mataram nang kabeh apa kang kok tindake kowe tresno lawan kadang kuno Dimas Pangeran Alit ning tundone jebule kowe pengen jungkeng kawibawan Sultan Amangkurat. Ngono kuwi wong tuwa sing ngajarke marang kowe. Ing sekawit pancen kula anggadhahi gegayuhan ingkang kados ngaten Kanjeng. Nanging sak sampunipun kula ngrasak-rasaken emah-emah kaliyan Kamas Pangeran Alit. Kowe mung kepengin ngedu antarané aku karo Dimas Pangeran Alit. Kowe tuh luput tumrap negara karo sang Nangi. Sang Menika kangge pratandha
pedot katresnan kula kalian Dimas Pangeran Alit ngantos kula namaken pusaka wonten ing palarepan kula. Lajeng tersan pramila saking menika wiwit dinten menika pelaturin nyekseni paman Purboyo Sindrejo lan jeneng sira cakraning. Wektu dina iki ingsun wimbuh pusaka asno Sultan Getek.